Nah, ini bukan di Danau Eri ya, guys. Bukan. Kini gue Danau Mboh, serang ngerti ya, guys. Butuh tak parah nih. Jam biru lagi ya. Jam 5, guys. Kayaknya aku numpak perahu ya. Wah, ini Pak Mik neng kene wis jelas mancing, wis toh yakin wis. Sing golek walesan wis. Ora mungkin gak ya ta. Kancane dilan. Nah, kaya ngene kae ya. Nah, iki nek mesti cepak iki kursi barang ge ta jajal e sik, lungguh ning kene sik. Lugu kursi ya ta. Harus delok danau. Gas lumayan guys, 5 menit, lumayan. Mlaku embah aku. Ayo ya ta. Wait. How you doing? I'm okay, sir. I'm fine. It is heavy? No, it's just awkward. Okay. It's just heavy. It's got a big one. Yeah, it's just a big one. Okay. Ini di sana apa ya ramah-ramah guys ya kan jadi jauh khawatir kita bolon ini oke nih dinding kan wis tau wah ini Pak Mik jelas mancing guys yakin wis thumbs dog ya yakin wes jelas tuku walesan sing dodol walesan ya akeh hari yo kapal ya api-api ini arep dayung ini gila kita menyenangkan guys one way berarti aku kudu lewat kono udah enak guguk ya jelas ini gila guys ini gila omah-omah apa ya RV gini ya RV nah omah-omah RV ini gila cilik-cilik ini lembu bodoh ribe ini gini gini jadi banyak kemah guys kesel tangan punya kelihat ya
sune wah, guys. Oh, gede anak pul barang puas. Pul. Spark. Nah ini open lah tapi rene wong blas. Jegur kono apa piye ya? Kuwi nek arep golep nang kene. Jenenge iki lho. Paradise Bay Park. Family Campground. Wes ning kene gak ndek family, guys. Family ning Jawa. Aduh paran. Ning kene iki nek nggon nguyuh ya nek aku mau jane ceritane golek. Rasa pipis ya ta. Golek nggon. Pipis lah ini lah wong-wong kene iki. Senengane anu. Apa jenenge? Urip ning ngene-ngene iki lah. Sing urip ning ngene iki ki oke. Ya wis lah ya, pilihan hidup masing-masing. Guru kuwi ya enek sing siji sing urip ngene iki ya enek. Oke ya guys, cukup guys. Loh, mobil gue sewan. Oh.